Jane sida apa ora to? Ya sida to, Dik. Lah tak tunggu-tunggu kok ora ngampiri. Ya sing sabar. Sabar terus. Wong yen sabar. Wis to. Kuwi mesti apa-apane diumbar, Dik. Apa ya ngono, Mas? Kok ora percaya to? Yo, tak Wis percaya. ayo. Mas, sida apa ora Mas? Coba jar semoyo Mas. Aku mengko gelo. Saben dino aku tansah ngenteni. Ojo sliramu jur balik janji. Dek, nyebar gedang karadek. Sabar sawetara, Dek. Kowe jamane wong kesusu akeh sing mesti kliru. Sareh dhisik aku ora bakal mlayu. Mlayu ya tak uyak. Kembang kecipen emas, kembang ekoro. Ajaku atur, Dek. Aku ra neko-neko. Yang magelang emas, jalane jajane. Aja sumalang dijamin nempuh dadose. Adem emas, kemulan sarung. Wes kadang gelem, Dek, ora usah bingung-bingung. Menyang pasar emas, kok ora tetuku. Hati ra sabar kepengin kaki ketemu. Mas, sida apa ora Mas? Coba jar semoyo